Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala kulli niyatin salihah wa ala ma nawawi salafuna salihun ajarakumullah al-fatiha. A'udhu billahi minasyaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله الحمد لله رب العالمين إله المعبود والصلاة والسلام على سر عين الوجود وأصل النور كل موجود سيدنا ومولانا محمد المحمود وعلى آله وصحبه عدد كل شقي ومسعود أما بعد. Para habaib, para kiai, para alim ulama, para sesepuh ingkang tansah kawula hormati sedaya kemawon. Wabil khusus jarab ahinil karim, ibnil karim, ibnil karim, Al Habib Ali Zainal Abidin, Ibn Habib Sekaf, Ibn Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sekaf beserta Zahir Mania. Az-Zahir. Jadi ana sekarang ono Zahir Mania, ono Syekher Mania. Aku harap gawe Umarer Mania. Ning mesake sing celat ora iso ngomong Umarer. Wis karepmu ngono lah. Sing penting seneng selawat. Ngira mangke? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bapak-bapak pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya yang saya hormati wabil khusus jajaran Forpimda Kabupaten kurang anyar. Kurang apa karang? Ya kurang sithik ora apa-apa. Keluarga besar almarhum birahmatil hayyil qayyum ahinal karim Kiai Abdullah Sa'ad ingkang kawula hormati. Para hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah. Malam hari ini atas perkenan rahmat dan hidayah Allah Subhanahu wa taala, kula panjenengan sareng-sareng memperingati hari kelahiran junjungan dan kekasih kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi haulipun para aulia, para masyayikh. Sedaya bareng-bareng dipun khali ingkang mugi-mugi bekto berkah ingkang kathah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mesti ana cangkem turah lambe turah. Ngene apa nggih? Cangkem turah lambe ora wayahe mauludan kok mauludan. Nggih. Mauludan iku lak nangone bulan Maulud, lha iki wis bulan Rejab kok mauludan ya ben. Ngene apa nggih? Mergo kita tidak mengenal Maulud hanya di bulan Maulud mboten, kita mengenal selamanya kita akan hormat dan cinta kepada Rasul Muhammad sallallahu alaihi teng bulan Maulud mauludan nggih kena, teng kene bulan Syawal ya kena. Ngene apa nggih? Teng kene bulan Rejab nggih kena, teng kene bulan Sya'ban ya kena, teng kene bulan Ramadan Barasar iku lho kena. Ora ketang Nabi. Teng kene bulan Ramadan Barasar niku kena. Ngene apa nggih? Napa mrene niki Maulud? Maulud niku hal yang istimewa wa. Dideleh teng pundi mawon Maulud niku pantes luwes kewes. Sampean pindah omah maulud pantes. Sampean arep tandur bagi petani mau menanam di sawah, mulai nanam maulud pantes. Duwe anak maulud pantes. Nikahan maulud pantes. Sunatan maulud. Sing ora pantes niku nek pegatan maulud. Shallu ala Nabi. Shallu ala Nabi. Mergo yang satu ini meskipun halal Kanjeng Nabi tidak pernah melakukan. Shallu ala Nabi. Shallu ala Nabi. Shallu ala Nabi. Shalli wa sallim. Wal ali wal
Lah barang sing siji niki senajan halal boleh, tetapi Kanjeng Nabi tidak pernah melakukan mila kowe aja gampang-gampang pekat. Nggih, kadang-kadang gegeran sithik pekat cangkemmu. Ngene wae. Jangan gampang-gampang yang seperti itu, naudzubillahi. Mergo ketika terjadi talak niku agit-agit niku dipersatukan ngeten niki wau sing maune haram dadi napa? Sing maune wong liya dadi bojo. Ngene wae. Niku begitu ngomong talak niku wau pegat niku wau ares niku apa? Goncang. Kenapa? Karena terjadi perpisahan, terjadi apa? Perceraian. Naudzubillahi. Saking niku jangan gampang-gampang kita nak kowe dadi bojo sing apik. Nggih, dadi wong lanang niki dadi suami yang baik. Omongane apik, tindakane apik, pikirane apik. Alhamdulillah. Nun sewu kowe nek dadi wong lanang sing ora apik, nasibmu ora enak. Nggih. Lho kok saged mboten enak bib kowe tak critani wong lanang sing ora apik. Ada suami istri. Sing wedok niki le khidmah dateng sing lanang niki temenanan. Sampai saking khidmahe niku mboten kober melu pengajian. Nek kampunge ana pengajian ora iso melu mergo khidmah kali sing lanang. Nek kono ana pengajian ora iso melu karena khidmah kepada suaminya. Satu saat suaminya kasihan. Dik iku dik mben. Ngene Bang nggih. Dik awakmu iki tak delok-delok ora tau melu pengajian. Mbok saiki nek ana pengajian melu lho Mas, lah aku iki ngladeni sampean terus kok. Wis ora apa-apa. Saiki melu pengajian teng kampung. Ikut pengajian sekali, dua kali, tiga kali, sebulan, dua bulan, tiga bulan, setengah tahun melok pengajian berubah. Sing maune ngladeni sing lanang tenanan, setelah setengah tahun ikut pengajian wis rapati temenanan, rodok piye ngoten. Lah yang laki ini merasa, kok istriku ini berubah? Kok dulu menjadi istri yang solihah, sekarang kok umikron? Nggih. Iki sing teko niki makne corona. Engko sedelok meneh bapak ya bikron. Moga-moga selamat kabeh. Amin. Keri-kerine popcorn ngene. Gini apa nggih? Masya Allah. Ini istriku kok berubah, tadinya solihah, sekarang kok menjadi apa? Orang ngeladeni tenanan, akhirnya ditakoni. Sampean niku mbiyen ngeladeni aku tenanan, setelah saya izini ikut pengajian, sampean kok ora tenanan yang ngeladeni kenapa? Alasannya apa? Mendel. Jawab, akhirnya dijawab. Ngeten Mas, kula nderek ngaos niku ostate niku mucal. Wong wedok sing solihah, sing tenanan kali sing lanang, iku somben nak swarga bakal bareng kali sing lanang. Lah nuwun sewu, kula teng donya kali jenengan niku pun kula betah-betah ge. Lah engko nek nang swarga bareng meneh ora kuat. Aku tak golek liyane sampean. Masya Allah, mergo sing lanang orang gen. Amin, jadi bapak yang kena sehingga keluarganya menjadi keluarga yang bagus. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bapak enah, mbok ne, anak-anake. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hasbunallah. Hasbunallah. Semono uga sing wedok nggih dadi wong wedok sing genah. Aja ngene terus ana apa ora? Ana apa ora? Teko apa ora? Sapa bojomu? Masya Allah. Sampai satu saat wonten wong wedok niku ngeten terus sing lanang niku jengkel. Sekali-sekali ya ditaleni dicemplungke sumur. Lah sumure niku angkere ora karo-karuan. Sumur niku sumur sing angker. Cemplungke sumur tapi mboten kok untuk dibunuh enggak, digantung ki ngoten. Begitu kira-kira pun 2 jam dikerek melih munggah. Lho kok abote ra karo-karuan, padahal bojone gering. Gering. Dikerek kok abote ra karo-karuan. Ternyata napa? Ana Jimmy 5 sing gandul. Jimmy niku lek kandha ngeten. Iki sampean sapa iki? Iki bojone, iki bojoku. Sampean penurip kali wong iki pirang tahun? 20 tahun. Masya Allah, kuat men sampean.
Kulo nembe rong jam iku kudu metu saka sumur iki. Nembe rong jam kudu metu saking napa? Sumur niki. Ning kabeh insyaallah nek dilakoni dadi sae. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah oleh karena itu para hadirin sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sing penting ayo bareng-bareng kita nggih nyuwun nggih berjuang gadah keluarga sing gen. Mergo dari keluarga yang genah itu nanti akan lahir anak-anak yang genah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Anak-anak sing somben nek sampean sedo ana sing ndongaake. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah niku bedane menungso kalau ora menungso. Nggih. Nek menungso niku meninggal masuk liang kubur ada yang mendoakan. Lah nek ora menungso kare glundungke wae. Ngene apa nggih? Bar kubur tendang kluru-kluru tinggal lunga. Menungso mbek celeng bedane niku. Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Lah kita kepengin dadi menungso, mati kita dihormati. Mangke bakdone sedo ya ana sing kirim donga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah yang kirim donga nika wa waladun salihun yad'u lahu, anak yang saleh yang mendoakan kedua orang tuanya. Mila seorang ulama ditakoni, napa ukurane anak niku dikandakno saleh napa mboten? Ukurane anak niku ndongake wong tuwa sak badane sedo napa mboten? Nek ndongake berarti anak, nah nek ora ndongake berarti anak napa? Nah karena itu kita diajarkan oleh para sesepuh kita, para guru-guru kita, untuk setelah kita mendengar adzan maca donga Allahumma rabb hadhihi da'watid sampai akhir ditutup innaka la tuhliful mi'ad rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani ping telu nggih napa nggih sampeyan lakoni mboten niku ora krungu adzan niku rungokno sing tenan. Begitu Allahu Akbar, Allahu Akbar, alhamdulillah, jawab Allahu Akbar, Allahu Akbar, ngono dul nggih nggih. Di tengah pasar begitu, di dalam kegiatan apapun juga begitu, aja krungu adzan malah dipaidu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya Allah ya meneh kok wis adzan ana ana teko tampak malaikat. Lah nek krungu adzan maghrib teng bulan Ramadan mbok paido. Kok mboten adzan zuhur dipaido, tapi adzan maghrib teng bulan Ramadan alhamdulillah. Nggih. Ana sing pernah maido adzan maghrib teng bulan Ramadan? Ana. Diunekne wong stres mesti. Begitu wis cemepak kabeh adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, wis mbuh wis bar urung langsung. Ora ana sing yamine kok wis adzan. Lah ayo kita jadikan setiap adzan adalah adzan maghrib di bulan roh. Insyaallah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Karena kalau kita mendengar panggilan Allah sampean ngestokno tenanan, nanti kalau sampean memanggil Allah. Amin. Memanggil Allah niku berdoa. Nyuwun marang Gusti Allah. Insyaallah doamu panggilanmu juga akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kenapa sampai delok wong biyen niku dongane mandi. Kadang-kadang dongane niku ora pati pokro tapi mandi. Awake dhewe kadang sing pas ae ra karuan ning ora mandi-mandi. Robbana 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 robbana. Malaikate opo iki opo iki opo. Nggih. Lah wong biyen kadang-kadang Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih. Kadang dungane ya donga Jawa. Nggih. Apa iku? Allahumma kitra kitri. Sugih pari sugih meri. Duwe Toyota Camry. Duwe mobil Mercy ngono. Masyaallah. Dungane kadang sederhana tetapi kekuatan yang berdoa niku istimewa. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Karena donga niku mandi niku bukan semata-mata karena kehebatan doanya. Sampeyan mbok maca ana donga sing paling landep, sing paling mandi. Ning nek kowe ini dipanggil kali Gusti Allah ora pernah mbok estokno panggilane Gusti Allah, dongamu ora bakal mandi. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kula nggih ngoten. Pengajian udan deres. Kula ndonga ngeten, ora mandek tambah deres kok. Gitu Bang nggih. Nah, mila ayo, kalau kita kepengen doa diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, maka setiap panggilan Allah cepat kita ijabah ya orang anggo mengko-mengko. Amin Allahumma. Dipanggil sholat, segera sholat. Dipanggil puasa di bulan Ramadan, ayo berpuasa di bulan Ramadan. Dipanggil kita poso sunah teng bulan Recep, ayo kita poso sunah teng bulan Recep. Gitu Bang nggih. Wis ora usah melu aliran-aliran kono. Puasa Recep tidak ada percuma kowe ngeleh karepmu ngono, cangkemmu mang apa ngono. Kula dituntun dening para kiai, dening para habaib, dening para ulama, ada puasa Recep dan ibadah sun. Gitu Bang nggih. Dene soal ora gelem nglakoni iku soal liya. Gitu Bang nggih. Rugi apa enggak beb? Rugi. Orang tidak mengerjakan sunnah itu bukan berdosa. Sunnah niku boleh dikerjakan, boleh tidak. Nek mbok kerjakno ganjaran. Ha nek mbok ora dikerjakno tidak berdosa. Tapi ru contoh. Dikandakno wong nek salat rong rakaat ing wayah fajar niku diberi oleh Allah Subhanahu wa taala pahalanya khairun minad dunya wa ma fiha. Luwih apik saking donya sak isine. Sampeyan kok ora salat, ya ora dosa, tapi gak oleh donya sak isine iki mau. Ngene mangke? Ngene mangke? Rugi mboten? Rugi mboten? Kek donya sak isine niku komplit. Ana raimu barang nak kono. Aku sak isine kok. Ngene mangke? Ngene mangke? Nah, mila kita tidak mengerjakan yang sunnah itu tidak berdosa, tetapi rugi. Nggih. Nggih. Nah, oleh karena itu ojo gelem dadi wong sing rugi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Setiap yang sunah-sunah itu sebisa mungkin ayo kita kerjakan. Amin Allahumma. Sampeyan puasa pada tanggal 13, 14, 15. Nggih, niku sunah ayyamul bid, hari-hari putih. Wis tau nglakoni. Nah. Puasa tanggal 13, 14, 15 wis tau nglakoni. Dereng. Ayo nanti datang bulan Recep ini belum tanggal 14, 13, 14, 15 pas tanggal niku dilakoni sunah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ana sing jawab, "Lah, Beb, kok 13, 14, 15 mong Ramadan wae awale tengahe kosong budine." Tapi bodho melu. Ana. Ana. Dirubah ben uripe mundak. Amin Allahumma. Mundak kesaenane. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Puasa tanggal 13, 14, 15 sing diarani ayyamul bid niku tudhibu waharal qalbi, menghilangkan penyakit-penyakit hati, sing sering sumpekan, sing sering napa ngamuan, sing sering napa hatinya begini tidak puas, begini tidak puas, kirang rasa matur nuwune, irinan, dengkinan, jengkelan, ana apa ora? Ana apa ora? Ana iku penyakite menungso. Kawit zaman Nabi Adam sampai Adam Malik nggih niku penyakite. Nggih, kawit zaman Umar bin Khattab sampai Umar Wirahadi Kusuma sampai Umar Mutahhar saiki iki. Nggih, iku penyakite menungso. Lah nek kepengin penyakit niku ilang, posono 13, 14, 15 tudhibu waharal qalbi, menghilangkan kerak-kerak di dalam hati. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Termasuk napa? Termasuk nek ana wong sing kena penyakit was-was. Penyakit napa? Wong penyakit was-was niku bahaya. Arep metu omah piye ya? Menene dalan keserempet piye ya? Wis do metu. Tapi lah piye meneh? Ana keperluan ya, tapi piye ya? Lah tapi ngene, ora metu-metu jeduk-jeduk dhewe akhire. Nggih, niku wong kena penyakit napa? Arep salat mawon niku wong kena penyakit was-was niku salat niku ora masuk-masuk. Usolli Allahu Akbar. Balik meneh. Usolli Allahu Akbar. Usolli Allahu Akbar. Usolli bolak balik usolli terus. Ini orang sholat-sholat. Nggih, niku nek ana wong sing kena penyakit kados ngoten nuwun sewu, mbok ngalima kaya apa, pintera kaya apa aja dadi imam. Sakake makmume. Nggih. Nggih, ngalima kaya apa, pintera kaya napa, fasea kaya napa, jangan jadi apa? Sakake apa? Lho pernah terjadi. Makmume niki wong mualaf. Imame ngoten niku wong. Allahu Akbar, makmumnya semuanya begini batik benar jengkel akhir ping pitu cekel, gantian cekel mak imamnya didokok temburi makmumnya Allahu Akbar terus makmumnya meringuk, pisan cukup
kon dadah mbok bolan bare nang pisan cukup. Nggih batal kabeh. Ha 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 ha. Guyumu kok keri, Kang. Nah, iku dilakoni sampean latihan tanggal 13, 14, 13, 14, 15, 13, 14, 15 setiap bulan napa Hijriah. Insyaallah penyakit-penyakit hati kita niku lho niki kita niki kathah sing kena penyakit hati. Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Sampean delok niki Indonesia keri-keri niki sampean harus betul-betul napa kuat mentalnya. Kita dia diadu domba satu dengan yang lainnya. Ngene apa nggih? Iki mbek iki didu ana perkara sithik didu ngeten sithik panas ngeten sithik murup masyaallah niki nek mboten dilindungi Allah tidak karena kita cinta dan hormat kepada para wali-wali dan berkah karomahnya para wali-wali niki wau mungkin wis dilempit kali Gusti Allah entek niki nggih kik niku bukan wataknya bangsa Indonesia mboten bangsa Indonesia watak aslinya niku tiyang sing sopan sing genah alhamdulillah alhamdulillah sampai nek mangke diparingi kali Gusti Allah rezeki saged umroh. Sing amin kok sithik. Telat. Sampean kok mati? Amin kali. Dungakno umroh ora amin, dungakno mati malah amin. Era sido. Mangke sampean saged mirsani mau masuk Masjidil Haram niku jamaah dari negara-negara lain niku diperiksa. Ning nek kena ketu ireng jamaah Indonesia ngeten ora diperiksa. Indonesia masuk, Indonesia. Kenapa? Karena sudah terkenal akhlaknya baik. Shallu ala Nabi. Wis oleh kepercayaan. Gitu apa nggih? Kula jaman kisah teng Baghdad ziarah Syekh Abdul Qadir Jailani ugi para aimah teng Baghdad. Ya, napa teng Irak. Niku pasca perang. Pasca perang kalau ziarah niku. Jadi setiap berapa ratus meter pos pemeriksaan tentara, setiap berapa ratus meter pos pemeriksaan tentara. Diperiksa pertama niku tentara munggah. Wah, bedhile niku krek, kira-kira kena der siji glitak. Begitu ditakoni, paspor. Oh, Indonesia nggih, balikna paspore, jalan Indonesia. Pos kedua, munggah tentarane, Indonesia, jalan. Masya Allah. Pos ketiga, jalan terus Indonesia orang nganggo diperiksa. Kenapa? Karena mereka percaya orang Indonesia pergi berziarah, ya namung ziarah ke orang macam-macam. Alhamdulillah, sudah dapat stempel internasional. Alhamdulillah, ini saat ini kok kados ngeten. Ngene sithik berontak, ngene sithik tukaran, ngene Masya Allah. Mila, ayo kita kuat mental kita, jangan sampai bisa diadu dom. Mergo kita bukan domba, gitu bang? Gitu bang? Nah, kita manusia, jangan sampai diadu-adu. Insya Allah saya kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Toh tujuannya sing ngadu-ngadu domba niku mangke titik akhirnya juga pengen berkuasa, gitu bang? Nah, niki jenenge proyek, sing dhuwur pro, sing ngisor ayek. Jenenge apa? Sing dhuwur, sing ngisor. Ayak, kowe-kowe iki ayak. Gitu Bang. Nah, mila ayo kita hati-hati jangan mau diadu domba. Gitu Bang. Masyaallah, kita ndelok akhir-akhir niki masyaallah. Iki didumbe iki didumbe iki didumbe iki masyaallah, masyaallah. Nggih, muga-muga selamat kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Shalli wa sallim. Salli wa sallim wal asha kita nek kepengin kados ngoten selamat ya awake dhewe kudu dandani awak ngene apa nggih ayo kita meniru akhlaknya Rasul sallallahu alaihi wasallam la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa sallu ala nabi sallu ala nabi kanjeng nabi mboten nate tumindak kok melu pengajian nggih iki mesti walang wedok iki nek lanang ra gelem nempel la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa sallu ala nabi
Kanjeng Nabi tidak pernah yaqulu berucap, wala yaf'alu dan tidak pernah berbuat kecuali sing apik-apik. Shallu ala Nabi. Berbuat yang baik, berucap yang baik, bersikap yang baik. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ayo kita kados ngoten. Kita nggih. Berucap yang baik, ketemu kanca ngomong ya sing enak, ketemu dulur ngomong ya sing enak. Kita nggih. Jangan suka adu domba, omongan kene dikekno kono, omongan kono dikekno kene kok ndak marano tukaran. Kita nggih. Kita nggih. Mau ngomong pilih kata-kata yang terbaik sing kira-kira ora bakal nyinggung sedulure. Di tengah orang-orang yang tidak punya, wong-wong sing ora duwe, jangan bicara kekayaanmu. Iki tamune iki wong-wong ora duwe. Lah kok critane ngono? Aku ditukokno bojoku iki gelang sak ngene. Tanggo miring ngene. Bojoku mesake iki wae ditukokno dijejek ngene. Masa iki tamumu wong ora duwe? Melet tok, ngene mengki. Di tengah orang-orang yang tidak punya jangan pamer kekayaan. Ngomong dipilih kalimat-kalimat yang indah, ojo kalimat-kalimat yang menyakitkan. Kok sampean tilik wong loro, siapkan ucapan-ucapan yang akan membangkitkan motivasi untuk dia jadi sehat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sampean sakit nopo? Anu kok katanya dokter saya kena penyakit kanker. Sabar, sabar. Terus berikhtiar. Insyaallah Allah akan memberikan kesembuhan. Lho ini semangat. Ngene mengki. Mosok tilik wong loro, kowe loro apa? Anu kok kandhane dokter aku kena penyakit kanker. Heh, bahaya. Aku ndek kanca loro kaya awakmu iki seminggu mati kok. Lah kowe wis pirang dina? Papat. Ya kurang telu. Wah. Kaya ditamper aku sini. Ngene mengki. Ngomong sing apik. Amin Allahumma. Kemarin pada masa PPKM, sampean ro masa PPKM. PPKM niku penurunan pendapatan kiai dan mubalek. PP asa iki mulai pemundaan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pada masa PPKM dan sekarang juga masih kita dikon nganggo masker. Gitu Bang nggih? Lho kenapa coba diambil hikmahnya? Kenapa kita disuruh pakai masker? Nggih. Nggih. Di antaranya insya Allah dari sisi akhlak, nek sisi kesehatan, insya Allah ben awake dhewe gak nulari wong ya ora ketularan wong. Alhamdulillah. Ning dari sisi akhlak supaya cangkeme iki ora anger jeplak. Ngene apa nggih? Berapa banyak orang yang hancur dari atas terjun bebas ke bawah karena mulutnya. Akan napa mboten? Akan napa mboten? Nah, mira Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika bercerita kepada para sahabat bahwa baru saja Allah memuliakan Kanjeng Nabi niku saged mirsani swarga, saged mirsani neraka. Para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kata-kata itu yang mlebet neraka niku merga napa? Apa karena perbuatan maksiat ini, karena itu?" Dijawab kali Kanjeng Nabi, "Illa bihasaidi alsinatihim." Banyak orang yang masuk ke neraka karena tidak bisa mengatur mulutnya. Gimana Bang? Gimana Bang? Omongannya sak penake dhewe akhire jegur ten neraka. Naudzubillahi. Karena itu mari kita dengan bermasker niki menjaga mulut kita ben insyaallah mulya dunya mulya akhirat. Amin Allahumma. Selamat dunya selamat akhirat. Niku sing dikandakno la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Shallu ala Nabi. Shallu ala Nabi. Tidak pernah berucap dan tidak pernah berbuat kecuali sing apik-apik. Alhamdulillah. Lah kita duwe contoh nabi sing kaya ngeten kok nyontoh titik mawon kok angel ora karuan. Berbuat yo yaknah, ngomong yo yaknah, pikiran yo ora yo rusak nek kabeh niki yaknah kabeh. Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Tiyang sudon niku mboten enten apike. Nggih. Malah luwe apik tiyang husnud kok upama husnudone niku meleset tetep oleh husnune. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Satu hari tiang biasa anak yatim niku anak tetanggane niku yatim. Biasa kalau ada apa-apa kebutuhan datang ke rumah orang tersebut, njaluk bantuan diwai. Satu hari di waktu maghrib di rumahnya orang yang biasa dimintai bantuan niku ketok ana tamu teko akeh. Listrik mati. Listrik mati wajar wong PLN.
perusahaan langka nyala. Napa? Langka? Nggih. Nek PDAM niku sok metune crit-crit-crit nggih. Perusahaan daerah air minum itu. Metune kan crit-crit-crit sampai kadang tadai tandon, nadai nandon. Kula nanti protes niku pada direkturnya. Pak, kenapa ini keluarnya kok crit-crit? Yang salah masyarakat Habib. Loh, lho kok iso? Lah kita ini kan PDAM, perusahaan daerah air minum. Lah kok dinggo adus, dinggo umbah-umbah. Ya ora cukup. Coba hanya dibuat minum, cukup. Cangkemmu. Insya Allah lancar kabeh, amin Allahumma. Listriknya lancar, air minumnya lancar. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Niki wau Pak Bupati rawuh. Syukur-syukur masyarakat mriki dibebasno kabeh. Wah aminmu bantre ra karena. Nggih. Nah, keluarga niki wau datang banyak tamu, listriknya mati. Tiba-tiba pintunya diketuk, tok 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 tok. Begitu dibuka, anak yatim sing biasa njaluk bantuan niku sing nanggone lawang niku wau. Lah, ibu yang biasa memberikan bantuan niki pikire, ya Allah, wayah listrik mati. Wayah akeh tamu kok kowe teko njaluk ya Allah mbok aja saiki engko wae anu kok Bu kula mboten ajeng nyuwun. Lah arep apa? Kula niki dikengken ibu kula mriki kathah tamu listrik mati dikengken ngeterke lilin kali ibu kula. Mbok menawa ta mriki listrike mati ora ana apa? Tak kira arep njaluk ya Allah. Lho iki jenenge sukdon kecelik. Ngene apa nggih? Sukdon apa? Ambil jangan pernah sukdon kepada siapapun, waspada tetap nengok josu don. Insya Allah uripe mulya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah, para hadirin sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, niku akhlake Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Mila. Keranten Kanjeng Nabi niku hatinya bersih, tidak ada kotoran terhadap yang lain. Hatinya yo dicintai kali tiang kata. Gini apa nggih? Gini apa nggih? Dicintai kali sinten mawon mirsani wajahi Kanjeng Nabi niku jatuh cinta sallallahu alaihi nabi. Wong sing maune arep mateni wae wonten tiyang niku pun jengkel. Angger dina niku ngasah pedang. Ditakoni kali sing wedok, "Lho Mas, kowe kok ngasah pedang iku arep apa?" "Arep mateni Muhammad." "Lho, lah sampean kok arep mateni Muhammad kok apa wis pernah ketemu Muhammad?" "Dereng, wis kenah ngerti wajahi." "Dereng, lho ya deloken sik." Urung mbok delok kok anggere arep mbok pateni. Ya sesuk tak deloki. Pedange pun landhep digawa totok-totok teng daleme Kanjeng Nabi. Sing bukai niku pembantu atau sing jaga omah niku. Muhammad di Kanjeng Nabi nembe anu mangke pinarak riyin, pinarak riyin. Mbek ngenteni pedange mbek dingaten nggih. Kanjeng Nabi metu mios dengan tersenyum. Sallu ala Nabi. Sallu ala Nabi. Kanjeng Nabi iku nek ketemu tiang sanes mesti mesem, ora kaya kowe. Kau silet pitik, ketemu pada dulure, pada muslime, metutuk, lambe irung, batong lumpuk. Ano, ngono kaya ano? Ini jenenge wajah jemotos. Wajah apa? Meh dijotos dosa, ora dijotos jemotos. Gini apa nge? Nek ketemu kali dulu itu guyu, ora rugi, wong guyu ini mboten rugi. Mila wong kuno kondo, wong ngakeh guyu ini awet. Kenapa? Karena ngguyu niku mriki ngene kenceng. Nggih, orang kalau berusaha untuk kenceng otot-otot di pipinya niku mengucapkan huruf-huruf o, a, u, i lho. Ana wong ngguyu ngene terus. Mriki nek kenceng, ora tau ngguyu metu-metu uwe cepet tuwa. Wajahe durung alum wis alum dhewe. Ngene apa nggih? Lah ayo, Kanjeng Nabi kados ngoten. Begitu Kanjeng Nabi keluar dengan wajah yang mesem niku wau sallu ala nabi. Sallu ala nabi. Niki pedang niki wau sing arep disabetne niki lho. Aku bener bojoku, aku keliru. Lah wong wajah kaya ngene indahnya kok arep tak pateni. Wajah yang tidak menggambarkan wajahnya orang jahat, tidak menggambarkan wajahnya orang yang ahli khianat, orang menggambarkan wajahnya tiyang sing boten genah. Iki kok salah aku nerap tak pateni. Pedang ditoklek-toklek maune arep mateni malah syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Sallu ala nabi. Ya nabi salam. Ya rasul.
salam salawat marra'a wajhaka ya sa'ad ya karim alwa hawduka safil wiraduna nusyuri Allah ya salam kebaikan sing onten teng ngene ati niki wau akan membentuk cahaya mempengaruhi wajah mempengaruhi sedoyone sing membuat orang lain mangke akan cinta seneng hormat ngajeni alhamdulillah wong ngoten niku penting ngene apa nggih perlakuan terhadap orang lain yang baik akan menimbulkan kebaikan juga buat diri kita. Amin Allahumma. Sampean kok mertamu nak omai wong sugih. Wah, sugih. Perabotnya ini mahal. Kursi ini tok niku regane 150 juta. Kowe ora duwe. Kursimu pring kok. Pring wis gapuk pisan. Nggih. Begitu masuk dipersilakan duduk nanggone meja niki wae toples isine makanan-makanan luar negeri. Masya Allah. Toples itu itu regane siji 30 yuto. Ora kaya wikmu. Wikmu wis plastik sentet. Tempel isolasi. Tutupi koran. Nggih, niki toples itu regane 30 yuto. Makanan luar negeri semua. Lah kancamu iki ketika menunggu Sahibul Bait niku medal. Panganan enake kaya ngene. Ya Allah. Iki nek dimanggake tak pangan pertama pojok sih. Pojok entek telu pindah kene. Wis bayangno. Lah kok Sahibul Bait niki metu sampean ora diajeni. Oh, sampean saking pundi? Kula saking Plesungan. Oh, kowe rung tau badhok sing kaya ngene to? Iki saka luar negeri kabeh. Ayo dibadhok pengalaman pemung rung modar. Kira-kira sampean sik kepengin malah. Sik kepengin mboten? Lo akhlak yang tidak baik menghilangkan selera. Gini apa nggih? Gini apa nggih? Kepengene sura mangan panganane, kepengene mangan wonge. Gini apa nggih? Besok sampean mertamu nang omahe wong sing sederhana. Toplese kaya wikmu plastik, sentet tempel isolasi tutupi. Isine marneng mlempem pisan. Nggih. Kowe mertamu ki ngejak mbahmu sing umur 80 tahun. Ketika sing di omah niki dereng medal mbahmu jawel-jawel mulih ra ono sing iso dipangan mulih lah kok sing di omah niku medal sampean diperlakukan dengan baik dengan terhormat akhlakul karimah saking pundi saking Plesungan oh alhamdulillah monggo masyaallah seduluran guys seduluran monggo saontane didahar mbahmu sing mau ngejak balik nyawok marneng sedina ora remek Nggih. Mbah mbok wis dibuak to mbah dilepeh benah wonge apian kok. Lho regane wong apian. Shalawat ala Nabi. Mila ayo kapan saja di mana saja terhadap siapa saja berbuat yang baik, berucap yang baik, bertingkah dan berpikir sing apik. Amin Allahumma. Dari ucapan, pikiran dan tingkah yang baik akan memancar cahaya kembali kepada kita kebaikan. Amin Allahumma. Pun niku mawon sing saged kula aturaken muga-muga manfaat. Ada lagi. Doa mangke bibitin. Doa akhir maulid sampun. Sampeyan tak dongake sampeyan nggih dongake kula nggih. Muga paringi sehat. Amin. Afiat nggih. Niki sakniki untunge ana kursi roda. Coba ora ana karo numpak rodane kursi. Nggih. Alhamdulillah muga-muga sehat afiat. Amin Allahumma. Sampeyan kita dongakno muga-muga hajatmu kabul kabeh. Amin Allahumma. Utange lunas. Wah, amine akeh berarti sing utang akeh.
ala kulli niyatin shaliha lamana wa bi salafuna shalihun ajarakumullah al-fatiha. Waladhalin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, ya bihalki, ya aliman bihalki, ya khabiran bihalki, ultuh bina, ya latif, ya alim, ya khabir, ya latifan lam yazal, ultuh bina fima nazal, innaka latifun lam tazal, ultuh bina wal muslimin, ultuh bina wal muslimin, ultuh bina wal muslimin, ilahana tammimin ni'mah alayna, wa waffiqna li syukrika ma baqina, adikna barda afwika wal lawafi, wa hawwin kula matlubin alayna, wa hawwin kula matlubin bin alaina wa hawwin kula matlubin alaina ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina bi rahmatika sharra ma qadait wa hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil adzim aslihna Allahumma waj'alna salihin aslihna Allahumma waj'alna salihin aslihna Allahumma waj'alna salihin hadina muhtadin ghaira dhalin wala mudillin bi rahmatika ya arhamar rahimin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin girang langkung ing maaf sing kathah mugi-mugi manfaat wallahul muwaffiq ila aqwamit tariq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin serta tamu undangan yang berbahagia, demikian tadi mauidhoh hasanah yang telah disampaikan oleh guru kita Maulana Habib Umar Mutahhar dari Semarang, sangat menginspirasi dan menjadi nasihat yang berharga dan semoga bisa membersihkan hati kita untuk senantiasa i'tiba'u ila Rasul dan meniru daripada Rasulullah SAW bentuk kecintaan kita kepada beliau, dan semoga kita kelak akan dikumpulkan bersama Rasulullah SAW. Acara demi acara telah kita lalui bersama dan kita tiba di penghujung acara, yakni penutup di acara Maulid Akbar serta Haul Waliullah serta Masyayikh Ponpes Al-Insaf Lesungan Gondang Rejo Karanganyar di tahun 2022 ini. Saya yang menghantarkan acara, banyak kekurangan dan tutur kata yang kurang berkenan di hati hadirin sekalian, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita tutup bersama dengan bacaan alhamdulillah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Pesan kami yang pertama, hati-hati ketika menuju rumah masing-masing, termasuk keamanan barang pribadi kita untuk dijaga, berdesak-desaan harus berhati-hati. Kemudian sampah yang ada di kanan kiri kita untuk bisa diamankan dan dibuang di tempat yang sudah disediakan. Kontribun direken wilujeng kontur, dan semoga kita bisa berjumpa, berkumpul bersama di acara Maulid Akbar di tahun yang akan datang. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.